dua bang bayi ini lho. Panganan opo? Oh, gak ngaji wong belas. Lah iya, padahal ku adike Umi lho ya. Umi ngene iki opo ya? Duh, padahal ku adike wae iki lah ya kudu sing padha ya. Makane Upi gak metu ya. Kisinan berarti ya. Paling ngisin. Lah terus lah anakku nakone jajan ya opo rek? Kok ngerti iki ya. Ya mari iki kon nang otoku kon tuku biskuit Roma itu iku oleh-oleh ngono. Untung aku bawa gudekan rek. Piro? Umumnya piro Sri? Astagfirullahaladzim. Lah, kemang lho rek. Oh, 100 oleh mek ngene iki ya. Ya Allah, sama 100 mak. Iya ta. Aku untung umumi. Ngene, ya bener ya. Panganane kumang penet banget iki kepantesan aku kayak nongkrong ku masalah. Lah iya iku. Ya temenan iki dadi sak kampung. Aku nek sakan Umi, jelas dirasani ya salah kan adike Umi iki ya. Wis ora gelem tak gone mulu. Ngene. Ya jam aja wis. Tak mulai sik ya. Ya Allah, jenenge saken yo. Lek nek desa ngene iku oleh enak-enak ya mak yo. Temenan sik sego sik jajan Sri. Aku ingin nanti ku bawa nang dampit nih. Kok Umi lali aku maknar. Aku bawa nang dampit yo. Nang dolore Umi sing situ oleh lapis tugu yang meleru. Yo jos kandos tapi lek iki. Oh mari iki lek Umi ketemu Umi. Tak ya ujaten wong. Salah.